Bapak Ibu yang ada di atas mohon berdiri sebentar. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik. Asyraqal badru alaina, فتفت منه البدور. أشرق بدر علينا، فتفت منه البدور. مثل حسنك ما رأينا قط يا Monggo menika وجه para pangomyo mugi para undangan ing aturan lenggah wonten ing sasone kasabut dipun samaptaken. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik. أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق النور. أنت شمس أنت بدر، Antal bateru أنت نور فوق النور. أنت إكسير بحوري، أنت مصباح الشرور، أنت مصباح الشرور. يا نبي سلام
salam. Kalajengaken kodho ngurek monggo Mas Didi bombong gumbira jerone penggalih. Inggih awet purba wasesanipun Allah zat ingkang murbing dumadi. Ingkang hawenang purba masisa dumateng kawulanipun ambabar katentreman kawulujengan lahir tumusing batin. Katalika samono wijiling jalu tanapi wanita ingkang sembada arsa pinalakrama dadinjih Bagus Agung Setiawan jalu tanaya panjenenganipun bapa tukiran Ibu Rukmini ingkang mijil saking kadembangan Pragak Hadiningrat kepareng wus anduweni tekad lan karkat madhep mantep manunggal dadya sajuga kepareng hamengku garwa kusumaning ayu Adinda Nurul Fitriani Atmaja Putri Bapa Misdi Ibu Mesiyah lumampahipun adat Widi Widono Sineng wus kalampahan kanthi rahayu widodо niskala adat ingkang lumampah wonten ing laradan Puh Rancang Widi nenuwun kanugrahanipun Allah Ta'ala Widono mugia tansah kasinungan saha kaparingan wahyu jodho nalika samono paripurna lumadinipun adat ing mangke daya-daya kepareng kadherekaken ingkang ibu ingkang rama manjing wonten ing madyaning sasana rinengga ya sasana pinajeng sasana wis ngarani panggonan rinengga kebak rerenggan ingkang maneka wardi ana tetungkulan kang ijo royo-royo candrane kadya maksih gumadung yekti nelakaken raos tentrem ayem ugi gegayuhanipun Serat Mojo pinatemanten mugia tansah kasinungan katentreman sahingga guyub rukun atut runtut runtungan nganti kaken-kaken lan inen-inen salawise ya salamiya lan enggalo pikantuk wujuding pratima kang bangkit tata jalma paribasane tadinjih zuriyaipun Allah Ta'ala wujudipun momongan ingkang soleh solihah katalika samono Pratiwa Manggala lan Putri Domas Amel putrinipun Pak Agus Salim Manda putrinipun Pak Misran Dika putranipun Pak Gimin Oli putranipun Pak Suyadi ingkang sekesuk wis ngentekne Surya telung adah ya wong pancen seger sinanding ana ing sakanan kiringipun temanten mangke paripurna daya-daya hadiraken ing madyaning sasana Siti Hinggil